iki bayaranmu wulan iki. Aku ya kesel pak, pengen gerewangi. Kadang wong tua tersaski karena sayang, aja marah-marah mesra kuwi. Ing sawijining dina wayah esuk ning pedesaan, keluarga Pak Lanang ngumpul. Ibu tasih nyiapke sarapan, Ni lagi gareng-gareng sepatu, lan Akis lagi nyaboni jogan. Bagis, sepatuku nandi. Ya Allah, Nil, lagi wis gede. Di sana andel mbakmu terus. Wes, ayo sarapan se. Engko bar sarapan di lur maneh sepatune. Aku lah jebol sepatune mlayu dhewe ring sawah. Awan nyedak sore, bapak wangsul. Nanging pasang wajah merengut lan kesel amarga gagal panen. Banjur lare-lare tegang lan penasaran. Panen gagal manen. Nek kados niku aku masih kerjaan nggih. Wes sekolah wae ora rampung, ora iso mikir kerja. Kabeh keluarga kaget. Akis kecewa, Nila melirik mbake. Wayah awan, Hilmi sepupune Akis lan Ragil konco bedheke Akis dolan marang omahe Akis. Bocah telu kuwi wis akrab kaya kakak adik kandung. Akis, Hilmi, lan Ragil Kis, napa kok ngelamun dhewe kok kuwi? Iya, hati-hati mbawan kesambet engko. Ya aja kaya iki sih amit amit. Tani kan juga Kok, Cik? cah. Kamu tak mau ini set ya. Oke, Kis. Iki ngerasa ora sih? Nek baris dino iki gitu. Yo, itu kadang gitu orang jengkel karo dhewe engko. Ah, maksud channel sih apa ana masalah karo keluargane? Coke engko takon iki bar iki ciel. Wis. selang pirang menit, Akis teko nggawa teh. Sun Kis, ah. Kowe kenapa sih, Kis? Bareng terus ket mau. Iya, apa gen ana masalah? Apa jengkel laring dhewe? Iya, cerita wae, Kis. Kadang gue ngerasa kayak ora dianggap cah. Mau aku dibentak karing bapak. Padahal nyata aku juga apik, pan ngrewangi keluarga Nyong. Kadang wong tua tegas kuwi karena sayang, aja marah-marah mesra kuwi. Iya, nek pengen ngrewangi wong tuwa ki dibotekno. Aja mong omongan tok. Nyosi nek disengani bapak tak rungokke tok daripada kemumet. Simbah metu lan krungu sebagian omongane bocah-bocah. Nang keluarga kuwi ora ana sing paling bener, aja merasa ora dianggap. Oh, nggih, Mbah. Wis cah, Simba tak memburi sik. Goreng apa, Nduk? Iki Bu, isin goreng lawuh. Kadang aku bingung, Bu. Lana kok keras nemen marang Akis. Aku sayang karo Akis, tapi ketutup isine gara-gara cah saiki padha gede-gedene. Dirine loro-lorone padha harus ngerteni. Akis njagong ning salah siji watu sembari mbalangi krikil maring banyu. Hilmi lan Ragil toko sembari nggawa es teh. Banjur jagong bareng Akis. Kis, es teh, pikirane ati. Kis, urip nang desa kuwi ngajari dhewe sapa sing paling kuat iki, kudu sapa sing paling keras, tapi sapa sing paling sabar. Gue cuma pengen ngrewangi Hil, tapi kenapa nang ngarepe bapak mesti salah? Kadang kuwi wong tua ora percaya Kis, tapi rapiin anake terus kok. Bapakmu keras ki mergo sayang, tapi cara sayangnya mungkin ora kaya kok sing pengine. Nek Nyong menang terus, kapan jorot ini nek Nyong pedhe berjuang? Kuwi, kowe kudu bertindak Kis, tapi aja nglawan. Banyu wae ki iso ora nglawan watu, tapi suwi-suwi watune iso luruh.
Wis mandeng banyu nang kali sing ngalir, ngelamun. Kalian gini nyengiti yo, tapi makasih. Orang sama kalian, isinya nyemplung ket mau. Nyemplung gue. Esoke Akis kerja meneng-meneng amarga kinutan omongane Hilmi. Iki bayaranmu wulan iki. Nggih, kesuwen nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Akis. Apa sing ngomong kowe kerja meneng-meneng? Aku gue kesel, Pak. Pengen kerewangi. Aku kesel dikongkon meneng tok, padahal aku iso nggawe sesuatu. Lana, wis ora usah disengeni terus. Terus Kabeh meneng. Bapak ninggal ke tempat kejadian lan metu saka omah. Sorene, Rian sepupu sekaligus kanca pedheke Nila dolan ring omah bareng Iman. Ya, nah paling di. Man, Yan, iki pan kerkol nggon omahe Hilmi. Oh, oke lah. Lah cak kuwi arep dari ngendi? Ya biasa nang main nila. Oke deh, dewe dhisik to bukan nang kesoren. Bye. Oh alah, awas kowe sore-sore dicolek Pak Wowo. Ih, apa sih? Rian lan Iman banjur neruske mlaku maring omahe Nila. Pas tekan omahe, Rian lan Iman banjur mlebu maring jero. Assalamualaikum. Nil. Assalamualaikum Nil. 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 Siapa sih? Man, Yan, jam mlebu sik. Ya. Nil lah, kowe kenapa? Kowe mesti mikirin mbakmu, Pak. Wis Nil, mbak Giski yo. Wong pancen atos kaya bapake. Kasih watu kali wae yo. Kalah atose. Iya, nyen cuma wedi Mbak Agis minggat di omah lah. Pak ora lah Nil, ngesuk pi paling ora apa-apa. Nah, iya gue man, biasa sih canom gue. Ngerti dhewe sih, si labil. Nek cara ramai-ramai gue man. Kae Pak darah muda, Pak. Betul. Bengine bapak mlebu kamare Akis. Jauh ku dengar lagu di keheningan malam aku sendiri. Ku coba merenungi. Bu, habis nanti. Bisa ning kamar, Pak. Oh, ya. Duk, Dalam, Pak. yuk, coba jalan ngobrol ya. Bapak ora pengen kehilangan ayah nomanmu. Aku nggak ngapura, Pak. Aku pengen keluarganya dhewe bahagia toh. Akhirnya keduanya podo ngerti nek masing-masing kuwi duwe tanggung jawab.